Kontrinsingan. Apa? Sik ngerti tukang sarane ra iso. Mangga Mbak. Kang wakit aneh-aneh kae. Ajar Mas Andi. Ya aja no Mas, kok ora metu duwite. Ya sayang. Tolong jangan malu-malu dong. Iya. Iya, iya, iya. Jarene awang yen ora kebenaran jarene tansah katon coba awang yen pinyucuti singan anane sajak mung sujono iya Mboten kesuwen kono aturaken sugeng rawuh dumateng Kang Mas Badi PSHT Serpong Utara. Selamat bergabung. Hae saiki apa kok saiki sih alon-alon alon. Kok sik aku tak melu ndelok nduk aku tak melu. Alon-alon. Ya matur nuwun, matur iya. nuwun. Matur nuwun. Ya ampun. Aku malu ndelok lho aku. Angge sugeng rawuh dumateng PSHT Serpong Utara. Monggo. Siap, Mas. Bareng sampun pepanggihan nyatane jelula batine ganti kepisan nyatane cara padha tresnani iya sa sa sa
dereng sampan pepanggilan nyatane jeluluh atine nganti harga kepisan nyatane jar padha tresnane iya iya masuk mas Wong ayu sing tak tresnani aku ora bisa lali mong sliramu papujan ati Enadyan sepisan ketemu nanging gede nirasa tresnaku Rena wengi tansah nunggu ngarep-arep sekapan balimu ya Bariki apa wes? Wes cukup. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa ati kekeran Lekastiku lanyuwun ngapura Ae Mbak nuwun Mas. Matur Mas sembah Miti, nuwun. matur sembah nuwun. Wah, Matur sembah nuwun. cocok karo kahanan, Nduk. Eh? Cokek mania senengane ya cokekan. Lah cocok kok ya. Nggih, matur sembah nuwun. Kula sampun dipun senggoyong kalih sederek-sederek saking cokek mania. Nggih. Sinambi lelenggahan, sinambi ngraha bedangan kula matur wonten ngarsa panjenengan sami. Maturaken sugeng rawuh dumateng rencang-rencang sesaji ingkang katemben kewala rawuh wonten Mbak Iis. Wah. Iki ndek bengok-bengok lara untu ora gelem ora nyang wae ya. Wis mari alhamdulillah. Ada Mas Supri, ditunggu dawuhe. Ya.